nek ora kenal diri sendiri ngenggono awake ning ngene panggonane dhewe iku ya ora rekoso, kandhane rekoso. Paling enak itu ngerti awakku iki ngene, tingkatanmu semene. Aku kudu linggih ning kene. Kedudukanku semene. Iku paling enak. Jadi kowe pas. Nah, Gusti Allah itu wis nentokno wong iki kepenake ngene, wong iki kepenake ngene iku pasti Gusti Allah itu memberikan semua itu untuk semua makhluk. Wong dititahno masa ora diparingi kanugrahan. Dititah Gusti Allah sing nitahno, Gusti Allah sing akan menjamin kepenake urip kita. Cuma kadang-kadang kita sing apa kurang terima ing pandum bahasa Jawane kuwi ya. Pengen ngoyo-ngoyo ya usah. Padahal Gusti Allah dipan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Waqad iku ya. Waqad jaa rajulun yanmla'u sidqaihi fakhran bidakwal istihad wa yuridu al istinbat minal kitab was sunnah wal arabiyyin. Waqad jaa lan teman-teman teko sapa rajulun wong lanang yamla'u sidqaihi fakhran ngebaki uang lorone fakhran dengan kebanggaan. Itu yang melausidqa itu orang sing ngomongnya banter. Nah ini ngomong banter dengan bangga, membanggakan diri. Bidakwal istihad gembore itu cangkeme Jawa panggap ombo iku ngembanggakna nek iku iso istihad. Nyanyi Imam Syafi'i barang iku. Bidakwal istihad. Padahal bayuri itu ngarepake sapa rajul al istimbat minal kitab wa sunnah al arabiyyah ini. Padahal dekne ngarepno sapa rajul al istimbat mengambil dalil minal kitab saking kitab Al-Qur'an was sunnati lan sunnah al-arabiyah ini sing Arab arone. Jadi Al-Qur'an ya cara Arab, sunnah Rasul ya cara Arab. Kowe sing tak critakno wingi kuwi wong kepengin bantah-bantahan karo aku soal hukum tak takoki dasare apa kita bicara. Dasare Quran be sunnah. Terus aku cara Arab. Bareng aku cara Arab, ini kok kaget dulu kok cara Arab sampean. Lho lah Quran be sunnah Rasul itu cara Arab sih. Nah nek kowe gak iso cara Arab ya aja ngomong soal Quran hadis ah. Gayamu. Ora iso cara Arab arep muni lihat Quran dan hadis saja. Wa huwa la ya'rifu qira'atal ibarah. Ini ngaku mujtahid padahal pengertiannya ini mujtahid itu ya ngambil dalil-dalil dari Quran dan sunnah Rasul istimbat itu rumangsane wis istihad rumangsane padahal bahwa kali utai rajul iku la ya'rifu ora ngerti qira'atal ibarat maca ibarat salimatan hale selamat itu artinya orang ana salahe kae ibarat kan maca ibarat ngono ae dene gak bener kabeh sing rapak dinasabno sing nasab dia ngono kok ajarine arep ngambil dalil dari kitab dan sunnah Rasul minal lahni sangge la ya'rifu qira'atal ibarah salimatan minal lahni saking lahan itu ya tidak benar dalam membaca atau memahami lafaz-lafaz Arab ya.
bal wala ya'rifu ilman nahwi aslan. Balik ya aku mustahil orang ngerti ilmu nahwi, ilmu nahwu aslan babar pisan. Jadi dia gak ngerti Arab, barang ngerti lah, tapi memahami Quran gak ngerti Arab. Padahal nahwu iku allazi huwa kang huwa utai lazi nahwu iku miftahul arabiyati, kuncine bahasa Arab. Kuncine bahasa Arab iku ya nahwu iku. Kecuali kowe nek arep bahasa Arab amiyah, pasaran ngono ae. Iku saiki ana kursus muhadasah bahasa Arab, wis ora ngerti nahwu lah. Tapi nek mbokku maca, mbokku interaksi karo Imam Syafi'i, Imam Ghazali, Sayyidina Ali, tak piturute. Lha kudu nganggo nahwu, ora nganggo ora iso. Mereka kitab-kitabnya, tulisan-tulisannya itu pakai Arab Fusha. Nek ini orang ngerti nahwu kok ngaku mujtahid itu piye? Nahwu itu miftahul Arabiyah. Fabillahi kaifa tasikhu min amsari haula dakwal istimbat. Istimbat ae wis ora pantes ini muni istimbat iku. Mergo gak ngerti nahwu. Fabillahi moko demi Allah kaifa tasikhu kepriye bener min amsari haula saking umpamane wong-wong iki apa dakwal istimbat, ngaku-ngaku istimbat, ngaku mengambil dalil dari Al-Quran dan Sunnah itu saja wis ora pantes blas. Apa meneh ngaku ijtihad. Kastimbatis salafis sholihin kaya istimbate ulama-ulama salaf as-sholihin sing saleh-saleh. Au ayakunu utawa yen ta ana ya haula fi idadil mustahidin ing dalem wilangane mujtahid pira-pira mujtahid ngato walasna nadai ghalqa babil istihad walasna lan ora ana sapa kita iku nadai menganggap ngaku ghalqa babil istihad ing tertutupnya pintu ijtihad. Kami itu tidak berpretensi untuk menutup pintu ijtihad. Pintu ijtihad itu terbuka lah, mau ijtihad silakan. Kami tidak berpretensi untuk menutup pintu ijtihad. Bal huwa maftuh. Balik huwa utai pintu ijtihad itu maftuhun terbuka lebar-lebar. Alam Isra'i iku lebar-lebar iku alam Isra'i. Maftul bab iku alam Isra'i. Isra'i iku lawangan ada pintu, daun pintunya terbuka lebar-lebar. Maksudnya terbuka lebar-lebar. Nek maftuh alam Isra'i. Ila yaumil kiamat tekan dino kiamat. Jadi pintu ijtihad itu terbuka lebar-lebar sampai hari kiamat, tidak ada yang nutup. Tapi dibuka kanggo sapa kan gitu. Enggak angger wong mlebu rono iku. Walakin liman kana ahlan lidzalika. Angin tapi ini dibuka itu kanggo wong kana kang ana ya man ana iku ahlan pancen ahli lidzalika marang mengkono-mengkono ijtihad. Aku nahwu gak katam arep mlebu ya meh istihad aku la ilaha illallah diguyu tikus wae. Kana alan lidzalika wa tahaqqaqa bi ahliyatil istimbat lan nyoto bi ahliyatil istihad kelawan kepantasan keahlian untuk istimbat. Ani ngerti ini. Dan istimbat apalagi istihad itu tidak hanya membutuhkan ngerti cara Arab tapi juga ada kaidah-kaidah. Karena di Quran di Sunnah itu ada yang kalimat am, ada yang khusus, ada kita harus ngerti takhsisul am sak piturute kaidah-kaidah itu.
ana sing itlaqul am bi iradatil khusus, ana itlaqul khusus bi iradatil am, tapi turute di samping ngerti miftahul itu bahasa Arab ya, itu nahwu Arab. Tidak hanya Arab, cara Arab tok. Wa urifa ma yajibu ya'rifahu min nasikin. Wa arafalan ngerti man kana ahlan mau ngerti maing barang yajibu kang wajib apa ya'rifahu. Jadi dia harus paham, harus ngerti yang apa yang perlu dipahami sebagai orang yang ingin mendapatkan dalil dari Al-Quran dan Sunnah Rasul. Apalagi dia harus tahu apa yang wajib harus diketahui untuk menjadi mujtahid. Nah, ada persyaratan itu dia ngerti. Iki peraturannya gak ngerti syarat rukunnya. Misalnya min nasikhin wa mansukhin. Karena di Quran ada ini ayat yang datang duluan, ini ayat yang belakangan. Ini kudu ngerti ini. Orang kok ngerti cara Arab kok. Itu ada. Ini kok kelihatannya bertentangan dengan ini bagaimana cara penyelesaiannya, apakah ini menghapuskan ini, apa dua-duanya kita gabungkan untuk mendapatkan pengertian tengah-tengah. Itu orang ilmu kabeh di samping pengetahuan tentang bahasa Arab ya. Ini bahasa Arab itu ngerti ya, nahwu gak ngerti ya. Nasih mansuh apa meneh wa mujma' alaih, endi sing mujma' alaih yang memang disepakati pengertiannya. Wa inna fadlallahi mangkastune anugrahe Gusti Allah iku wasiun, iku jembar banget. Wal mawahib minahun, utawi keahlian bakat-bakat iku minahun peparinge Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku dzul fadli kang kagungan kanugrahan al azim sing agung. Kita aja sing gak ngerti Gusti Allah iku apik banget karo awake dhewe iki. Kanugrahane luas. Kowe ora harusno dadi mujtahid ya ora. Jadi kiai kowe gak harus sak karepmu kowe dadi petani dadi apa ae ora harus. Gusti Allah gak mengharuskan. Sing dikendaki itu kita ini ngerti awake dhewe iki pantese apa. Pantese dari juru tulis ya dari juru tulis saya lah. Pantese jadi santri ae ora usah kemyayi ya iku mustad bareng kula apa nyantri sik ae engko wis pantes. Mustad pantes kiai kan iso dipantes-pantes iki. Nek ora kenal diri sendiri ngenggono awake ning ngene panggonane dhewe iku ya ora rekoso, kandhane rekoso. Paling enak itu ngerti awakku iki ngene, tingkatanmu semene. Aku kudu linggih kene. Kedudukanku semene. Iku paling enak. Jadi kowe pas. Aku iki santri. Tugasku ya golek ilmu, wis belajar ilmu. Itu enak. Tapi nek kowe santri dadak kepengin koyo ngubalek dikeploki wong akeh bareng ngono. Tambah lara kabeh kowe. Ngilmu ora entuk, keplok ora entuk. Kantuk kabeh. Wis paling enak ya kaya awake dhewe ngono. Aku ngene iki ya wis. Gusti Allah itu wis nentokno wong iki kepenake ngene, wong iki kepenake ngene iku pasti Gusti Allah itu memberikan semua itu untuk semua makhluk. Dititahno masa ora diparingi kanugrahan. Dititah Gusti Allah sing nitahno, Gusti Allah sing akan menjamin kepenake urip kita. Cuma kadang-kadang kita sing apa
kurang terima ing pandum bahasa Jawane kuwi ya. Pengen ngoyo-ngoyo ya usah. Padahal Gusti Allah dipan. Semua orang diberi kelebihan-kelebihan. Apa mulane ana ungkapan Arab mengatakan la tahtakir mandunaka. Fakulum ri'in walikul limri'in maziyatun. Kowe jangan pernah merendahkan orang karena setiap orang pasti punya kelebihan. Pasti. Di samping kekurangan. Nah kekurangan gak apa? Kowe gak duwe urusan karo kekurangane wong. Mbok apa kekurangane wong. Wis ben tinggo dekne dhewe ae. Nek iso ya kandhani ben gak kurang. Utawa didongakno. Nek mbok urusan karo kabeh kowe. Terus mbok banding-banding awakmu wong kok kurang. Ngono luwih apik aku. Tambah rusak kowe. Ya. Setiap orang pasti mempunyai kelebihan. Gusti Allah Dzul Fadlil Azim. Naam, qad yahabullahu ta'ala li ba'di ibadi fathan minal Qur'an. Ya ngono. Qad yahabu, kadang-kadang seringkali maringi sapa Allah Gusti Allah taala li ba'di ibadihi kanggo sementara kawula-kawulane Gusti Allah taala maringi fathan ing keterbukaan fil Qur'ani ing dalam Quran. Ada orang itu nek mempelajari Quran gampang banget. Ngapalno ya gampang. Memahami pengertiannya ya gampang. Ono sing wangel banget. Tak maca wis gotal-gathul gak karu-karuan. Maca dot wis ora iso tenan-tenan. Wala dolin. Maca ngain ya ngain. Ono sing ngono, tapi ono sing gampang. Gusti Allah itu apa nak perso iki nek maca Quran gampang, wis ben dene dadi ahli Quran. Mbok iki sing iki nek apa nek memahami hadis pinter iki wis iki. Iku ambek Gusti Allah diparingi dhewe sih. Qad yahabullahu ta'ala li ba'di ibadi fathan fil Quran wa fahman fis sunnatin nabawiyah. Ono juga Quran ya gampang dekne anu memahami sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ya gampang. Wa yu'ahilu li murajaati ba'dil masail lan memberikan kepantasan keahlian ninggune ba'di ibadihi li murajaati ba'dil masail untuk meninjau beberapa masalah. Jika ada masalah ini masalah, dia diberi keahlian oleh Allah untuk meninjau itu dengan benar. Ono wong iku sing isane dalil tok tapi dia enggak ngerti masalah. Masalah apa ae didalili ku wae. Dalile dene baligu ani walau ayat. Ini mau duwe ayat sitok-tok tinggal dalili macam-macam. Awil bahsi bi ba'dil qadaya utawa mempunyai keahlian untuk membahas fi ba'dil qadaya ing dalam sementara problematika qadaya jamae qadiyah problematika. Bahas itu wis dadi bahasa Indonesia. Kira-kira 50% lebih, 50% lebih bahasa Indonesia itu penyerapan dari bahasa Arab. Itu tak kandakna bolak-balik. Itu wakil-wakilmu ning Senayan itu jenenge nganggo bahasa Arab kabeh. Dewan Perwakilan bahasa Arab, rakyat itu rakyat. Majelis itu bahasa Arab, permusyawaratan bahasa Arab. Majelis permusyawaratan rakyat itu bahasa Arab. Itu bahasa Arab kabeh. Asli bahasa Arab. Bahas ini juga bahasa Arab sudah pembahasan. Engko sesuk bahasa Arab kabeh kepenak kowe engko. Maca kitab BBR geneman padha ae. Wi ba'dil qadaya au istidhari fahmin jadid utawa mengungkapkan pemahaman baru.
Nah, bahan baru. Pakai kue neng Quran itu, kalau kamu baca itu menarik sekali. Bahwa zaman Kanjeng Nabi durung ana macam-macam modernisasi durung enek, iku Al-Qur'ane ya iku. Saiki setelah pengetahuan modern maju sak piturute, Qur'ane ya iku. Jadi kamu bisa memahami Al-Qur'an itu dalam konteks zaman ini maupun zaman itu di antara mukjizat Al-Qur'an istimewanya sih. Anggere kowe cerdas, duwe ahliyatul memahami itu ya, memahami Al-Qur'an, istidharu fahmin jadid, al-awil wusul ila ma'rifati ba'dil haqa'iq, utawa tumeka marang mengetahui sebagian haqa'iq. Haqa'iq itu jamaah hakikat, kenyataan yang benar itu ini. Nah itu memang ada orang-orang yang diberi kemampuan oleh Allah Ta'ala. Bukan hanya dia menguasai bahasa Arab, tapi dia sangat mengerti bagaimana caranya melihat masalah. Bagaimana dia meneliti problematika baik kemasyarakatan masa kini maupun yang akan datang. Itu ada. Sehingga kita percaya kalau dia mengatakan ini berdasarkan Al-Qur'an. Kita percaya. Makanya lucu, nek ana wong tidak mau menerima Imam Syafi'i, enggak menerima Imam Hanafi, enggak menerima Imam Maliki, enggak menerima Ahmad bin Hambal, terus muni saya akan langsung ke Quran dan Sunnah saja. Itu sombongnya kenemenan nih. Ini cara Arab ora ngerti, nahwu gak ngerti, muni ngono. Jadi masalahnya Imam Syafi'i CS itu ngarang dhewe ngono piye? Masalahnya ora ada saka Quran, saka Sunnah Rasul piye? Beliau-beliau ulama-ulama salaf itu mengetahui semua peralatan-peralatan untuk memahami Al-Quran dan Sunnah Rasul. Dan mereka itu sangat rendah hati, tidak sombong seperti orang sekarang. Bukti rendah hatinya, dia bikinkan buku pintar untuk saudara-saudaranya yang awam. Dia sangat peduli dengan saudara-saudaranya yang awam. Wong awam iki nek mbok kon ndelok Quran dhewe wis ora bakal sembayang den. Mergo nyinauni Quran tok gak salat-salat gak nemokno iki. Sembayang dhuwur iki ning Qurane endi. Bayang marip di Qurane untuk bingung. Nah, orang-orang seperti Imam Syafi'i sak piturute itu dengan baik hati beliau-beliau lah yang memeras pemikiran, tenaga dan pikirannya untuk bisa mengambil dalil dari Al-Qur'anul Karim. Lalu dari situ dibuat untuk menolong wong awam-awam yang sebetulnya mayoritas. Wong awam kan mayoritas timbangane wong elit. Kiai-kiai ambekan wong biasa akeh. Wong-wong biasa wong awam. Untuk orang awam ini mereka bikinkan buku pintar. Mulai dari Sulam Sapina, ya, Sulam Sapina, Takrib, Mundane, Fathul Mu'in, munggah Fathul Wahab. Digawekno. Berarti kowe ora usah buka-buka. Nah wong sing wana-wana sing gak paham iku rumasane iku gak ke Quran, gak ke Sunnah. Orang kok ikut ulama. Ikut ya Quran. Itu kalimatu haqqin urida biha al-batil. Ketoke kaya bener tapi biku. Masane ulama-ulama itu orang buka Quran, orang buka Sunnah ngarang dhewe. Au
au ma'rifati hukmi ba'din nawazil, atau mengetahui hukumnya sementara hal-hal yang baru terjadi. Nawazil itu baru terjadi. Oh, ini ada kejadian gini, dibahas. Wal waqa'i, dan hal-hal yang memang baru saja terjadi. Kayak bahsul masail yang dilakukan kiai-kiai itu membahas sesuatu yang baru saja terjadi, ditanyakan oleh masyarakat, hukumnya bank ini pundi, tangkon laku dibahas. Ini asuransi hukumnya apa? Ini ada nazilah itu. Terus dibahas mereka untuk orang-orang yang bertanya, orang awam. Ma'rifatu hukmi ba'din nawazil wal waqa'i wa ta'siliha. Wa ta'siliha dan sampai ke akar-akarnya taksil itu. Nek cara Bung Karno biyen bedot apa-apa, membongkar, bedol, bahasa-bahasa itu taksil. Artinya keseluruhannya dibahas lah. Illa anna dzalika la yasmu bihi fi majmu'atin. Oh, ana sing wong iku ndekne ya paham bahasa Arab, iso memahami Al-Qur'an, iso mendapatkan makna-makna baru, tapi turute illa anna dzalika mung wae setuhune mengkono-mengkono mau pengetahuan mereka yang diberikan Allah kepadanya, layasmu tidak sampai naik bi kanti dzalik fi majmu'ihi ing dalam keseluruhane ila darajatil ijtihadil mutlak, maring derajat ijtihad mutlak. Bal yakunu, bali ana sapa wong mau iku bakhisan, hanya peneliti, au sahiba nazarin, utawa pemilik pandangan, wa ra'yin lan pendapat. Pada awal ijtihad mongko utawi ngaku-ngaku ijtihad mimman dari wong, saking wong laisa kang ora ana ya man, ora ana iku ahlan lahu, ahli lahu kedue ijtihad, iku kalimatu haqqin, omongan sing bener, urida biha batil, tapi dikarepake biha kelawan kalimatu haqqin apa batilun, ketidakbenaran, batil itu. Wa maudhu fitnah itu lan panggonane fitnah an khilyatil haqqi, saking kemurniane permatane kebenaran, atilin sing atil tidak ada maknanya sama sekali, kosong. Wa tadlisun lil haq, wa tadlis ikulan bahasa lain dari penipuan, pemalsuan ning gone kebenaran, tadlis. Yang sing berat lagi wa tanfirun an mutabaatis sunnah, lan dadekno mlayu an mutabaatis sunnati, saking mengikuti sunnah wal jamaati lan jamaah, wa mukhalafatin lan nulayani lil jumhur, maring mayoritas ulama-ulama. Itu bahayane. Jadi ana wong-wong iku sing merasa dia itu sudah hebat, iso ngerti apa jenenge makna-maknane Al-Qur'an, bisa mengambil kesimpulan dalil dari Al-Qur'an dan Sunnah Rasul, terus nganggep ini wis pantas disebut mujtahid. Masih jauh. Nek ijtihad dalam pengertian lughat itu mengerahkan tenaga, aku wis tahu kondo. Jadi dari jahada itu, dari satu jim hak dal itu muncul istilah jihad.
itu perjuangan secara fisik, jihad bermakna peperangan melawan orang-orang musyrik gitu. Jihad fisabilillah, jihad. Ono mujahadah. Mujahadah itu juga perjuangan, tapi dalam apa namanya, dalam pembicaraan rohaniah, mujahadah spiritual. Ono ijtihad, ini juga perjuangan dalam segi ilmiah. Ada ijtihad ilmiah, mujahadah ritual, jihad perjuangan fisik. Nah, ijtihad itu sendiri itu nek menurut istilah itu berjenjang. Ono sing ijtihate mau bisa mendapatkan dalil-dalil dari Al-Qur'an Sunnah untuk dalili apa. Ada yang paling atas itu ijtihad mutlak. Yang orang sebut mujtahid mutlak itu kayak Imam Syafi'i ya, itu mujtahid mutlak, menguasai tidak hanya makna-makna Al-Quran dan Sunnah Rasul, tapi juga peralatan-peralatan untuk memahami dan mengembangkan pengertian-pengertian Al-Quran dan Sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi, mau coba gue ngerti maknane ngene sithik terus dadi mujtahid ngono. Iku bisa dadekno wong gak gelem ning gone sunah iki wong dapure ngono kok ngono. Bisa maknane sunah sak karepe dhewe. Wa kambulina masyarakat muslimin bijuhala. Kami ku piro ae, wakeh banget. Kami itu artinya wakeh, Bang. Ora mung sithik. Nganti takok, "Kam piro?" Piro ae. Kam pirang bulina dicoba gitu. Masyarakat muslimin, kita orang-orang Islam ini berkali-kali dicoba, sering kali dicoba. Dicoba apa? Dicoba bijuhala. Dicoba karo wong geblek-geblek iku. Yuhibuna kang demen ya juhala tafriqa kalimatiddin ing memecah belahkan persatuan agama. Kalimatuddin dipecah-pecah. Saking bodhone. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhewe iku wis ngendikano Inna dina yusrun. Orang adinu yusrun. Inna dina yusrun. Orang kok agama itu mudah, tapi sungguh agama itu mudah. Tapi wala yusaddad dinu illa ghalabah. Gampang agama kuwi tenan, gampang tenan. Tapi nek kowe mbok bot-botno, kaboten kowe, mesti keok kowe. Agama kok bebet-bebet wong enteng. Nek arep mbok berat-beratno kowe sing kualahan. Wala yusaddadi illa ghalaba. Ya. Kita itu sudah dicoba banyak sekali orang-orang bodoh yang seneng memecah kalimat din. Wa yalmizuna al-a'immatal mutaqaddimin lan merendahkan imam-imam yang dahulu-dahulu. Apa itu? Imam Syafi'i itu kalau sekarang apa tahu dia sejarah dunia, perang dunia, enggak tahu dia. Guyane itu jualan. Ngenyek ulama-ulama sing dhisik-dhisik. Wa yuqiduna naral fitan lan mengobarkan ngurupake api fitnah
Kita sudah dapat cobaan enggak barbar itu. Orang-orang bodoh yang suka menebarkan fitnah, memecah belah. Wa yusawwihuna sum'atal ulama, lan mencoreng-coreng sum'atal ulama ing apa sum'ah itu ana bahasane netizen sing anyar iku apik ngono sum'ah itu apa ahli aku popularitas ulama. Jadi ulama itu dielek-elek ngono, dielek-elek. Ulama itu apa? Wa yuhibbunal mukhalafah fi kulli syai'in, lan demen ya juhala mau al mukhalafah ing nulayani sulaya fi kulli syai'in ing dalam segala sesuatu. Waro al masalihi ana ing burine pira-pira kepentingan. Itu senengane iku perpecahan, pertentangan dalam hal apa saja. Golek-golek masalah khilafiyah. Itaatan li syaitan krana naati li syaitani marang setan. Setan kesenengane kan tukaran. Jadi awake dhewe diujuk-ujuki kan tukaran. Mulane ana wong tukaran niku gak ana sing ngaku salah gak ono. Bener kabeh. Takok ya wong sing tukaran iki ora ngaku bener kabeh. Lah nek bener kabeh kok tukaran lah apa? Iku ora yo aneh iku. Pintere setan iku ngono. Wa hubban lil maddah. Lan demen lil madati marang materi. Itu yang saiki zaman materialistis. Jadi materi sing dienggo patokan. Jadi gak ono rohanian barang gak ono. Materi tok. Wa talaban liriyasati. Lan golek riyasah. Mulane wong akeh berpertentangan itu gara-gara setan wis menebarkan itu. Jadi wong gegeran itu mesti ana kepentingan. Kepentingannya masing-masing sing gegeran. Dan biasanya ya perkara dunya. Perkara dunya. Oh golek ya wong tukaran iki. Takoki urusane apa? Apa rebutan swarga enggak? Rebutan ya mesti dunya. Kubandil maddah. Wa tafriqan lil kalimah. Dan memecah belah lil kalimah marang kalimatuddin. Pokoknya digawe wong beda kabeh. Orang tidak mencari titik temu tidak. Cari titik pisah. 3 titik penemu. Wa taswihan alal awam. Jadi dia membuat rancu kepada orang-orang awam. Dia nganggo jubai ulama tapi kelakuannya seperti itu ya. Wong awam jadi bingung kabeh. Wayadkhuluna alaihi min babil hassi 'alal nazar wal bahsi talaban wa talabil adillah ila qadiyah. Wayadkhuluna mongko mlebu ya juhalam alaihim orang awam alaihim mengatasi juala. Mereka terpikat mbekan omongane sing fase ra karuan. Mane kowe aja gumun ana wong bintu tapi follower akeh banget. Mergo sing mulo luwih geblek meneh. Mergo iku fauqa kulli di ilmin alim. Ning Quran iku wis di atas yang alim mesti ada yang lebih alim. Jadi aja kemang aja sombong aja kemalungkung. Di atas yang alim pasti ada yang lebih alim, Pak. Jadi sebaliknya di bawahnya orang bodoh
Ada yang lebih bodoh lagi. Jadi nek orang bodoh kok diikuti orang ya, juga kok di bawahnya orang bodoh masih ada yang lebih bodoh lagi. Fayadkhuluna alaihim min babil al-nazar. Kok dari pintu anjuran, hasil itu anjuran. Alan nazar ing atase nazar. Nazar itu tinjauan. Wah, ini perlu ditinjau dari segala sisinya. Oh, ngono. Wal bahsi lan pembahasan ini perlu dibahas ininya. Wa talabul adillah ila qadiyah. Lan menuntut dalil-dalil ila qadiyatin maring problematika anal istihad wajibun wa taqlidu haramun. Istihad setuhune istihad itu wajib, wa taqlidu taklid itu haramun, haram. Tambah bingung wong. Mau gak ngerti apa-apa dikongkon istihad iki piye. Diharamno taklid bingung wong. Hakaza yutlikuna ngitlakake ya wong-wong juala muhadzil qadiyah ta ing iki qadiyah ala ma hiya alaihi ing atase barang hiya kang ya qadiyah iku alaihi ing atase ma fayabqal ami mutahabbitan fi matahan monggo tetep sapa alami wong awam orang yang awam itu mutahabbitan kecincukan takhabbitan niku wong sing mlaku sikile ana lorone siji mutakabir pincang kecincukane cara Jawa niku fi matahatin minal ilmi ing dalam panggonan-panggonan yang membingungkan minal ilmi al mauhum saking ilmu sing dibayangkan wal bahsil mas'um lan pembahasan sing di akok-akokne maksane pembahasan padahal pembahasan itu ada syarat-syaratnya, ada aturan-aturannya, semuanya ada aturannya. Angger ae. Lah wong awam sing bingung. Wala huwa baqiya ala ma huwa alaih, mongko ora ana huwa ya ami iku baqiya tetep alama ing atase barang huwa kang utahi ami alaihi ing atase ma walahum lan ora wong-wong sing juala mau alamuhu mulang sapa wong-wong mau hu ing ami liyasna'u minhu mujtahidan supaya ndadekno sapa apa juala minhu saking ami didadekno mujtahidan ing dadi wong sing ijtihad ya dadi wong juala iku sing menggaung-gaungkan ijtihad taklid haram sampai turute itu dia sendiri itu lah apa dene ya ora mulang nek pancen kowe anu kowe dhewe sing ijtihad apa wong-wong sing bakon ijtihad wong-wong wong ijtihad yo ngono ah diwarai ya carane mbok ulang ngono ulang supaya iso dadi mujtahid piye ndekne mulang ya ora wong kan ngongkon ae. Lah wong awam iku tambah bingung kabeh, sing dikarepno piye iki. Bingung. Bakas mikir regane lombok mundak ae wis bingung. Kongkon bakas ngono barang iku. Tambah bingung meneh. Ya. Jadi mutakhabitan itu kecincukan itu bingung. Orang awam itu piye yang sing tak atutno apa iki? Sapa? Wa man dzalladzi yaqulu bi anal ijtihad wajib ala jami'in nas. Wa man iku sapa? Alladzi yaqulu, wa man dzalladzi yaqulu sing berpendapat sing piyoman bi anal ijtihad lan stune ijtihad iku wajibun wajib ala jami'in nas ing atase kabehane manungsa iku sapa sing ngomong ngono sapa? Angger wong semua orang disuruh ijtihad itu sapa ngomong? Mung jami'un nas iku wa fihim lan iku ing dalem nas al awam utahe wong sing awam
Mengawam biasa ya ana sing bahkan wal juhala. Bodoh-bodoh ya pirang-pirang. Wa arbabu sonai lan sing duwe gawean-gawean iku ana tukang sepatu, ana tukang kayu, macam-macam iku mbok kon istihad. Muka arepmu dhewe ngono. Sapa sing ngongkon? Fa in kana yungkiru wujudahu, monggo lamun ana sapa alazi sing ngomong istihad wajib mau. Iku yungkiru ngingkari ya allazi wujudahum ing wujude awam juhala arbabu sanae fil ummati ing dalem umat fatil kamangka utahe mengkono-mengkono mau pengingkarannya mau iku mukabaratun lil khissi berarti menolak terhadap apa yang terjadi. Kenyataan yang bisa diindra itu jelas ada orang awam, ada orang bodoh, ada tukang-tukang tapi tidak semuanya nganggur golek ilmu atau kabeh kiai kok orang ngingkari ini ya berarti ini orang mudeng. Wa ingkarun lil musyahadah, ngingkari apa yang bisa disaksikan. Oh itu nyata kok, fakta ada semua. Kowe mlebu ning pasar iku ketemu kiai pira, ketemu wong bodoh pira, ketemu wong awam pira, ketemu bakul pira. Paling akeh ketemu bakul kowe. Kiai malah gak ono blas. Kiai arang-arang ning pasar. Wa in kana ya'tarifu wujudil awam, nek ngingkari eneke wong awam eneke wong jahil berarti mukabaratun lil his. Dan wa in kana ya'tarifu, lan lamun ana ya laziku ya'tarifu ngakoni biwujudil awam kelawan wujude wong awam al muhtajina ila taklid sing padha butuhake ila taklid marang taklid fala syakka mongko ora kena ora anna taklidal awam setune taklide wong awam li ahlil quruni salasati kedue ahli kurun-kurun sing 3 ini sekarang ini kurun ke 15 asabiqa ini sing dhisik karone minal aimmatil akabir saking imam-imam sing gedhe iku aula luweh wa ahaqqulan luweh berhak min taklidi ghairihim timbangane taklite liyane aimatul akabir mam. Faqad syahidan Nabi sallallahu alaihi wasallam lihat teman-teman nyekseni sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyeksekake lahum maring ahlul qurun bil khairiyati kelawan bagus. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nasi qarni summal ladzina yalunahum tak bagus-baguse wong iku qarni kurunku yang semasa beliau yang seabad dengan beliau rasa kurun. Sumal ladzina yalunahum mungko kari-kari wong-wong sing mengikuti kurunku. Sumal ladzina yalunahum mungko kari-kari wong-wong sing padha mengetutake alladzina yalunahum ngarep mau. Ya. Saiki kowe percaya apa ora? Nek manusa iki ana sing pinter, ana sing bodho, ana sing awam. Ana sing tukang bloko-bloko iku penggaweane ora kok ngaji, gaweane dagang sak piturute. Percaya apa gak? Nek gak percaya, kowe jenenge ora urip ning alam dunya kowe. Ora mengingkari apa yang kamu bisa lihat. Tapi nek kowe percaya
bahwa itu ada orang awam, ada orang bodoh. Kamu lalu mengharamkan orang taklid. Itu sing bintu kowe. Nah orang awam, orang jahil itu bahkan istimbat sama Quran dhewe piye. Nah itu justru mayoritas itu. Orang awam, orang yang bodoh itu mayoritas. Mbok larang taklid, mbok haramno taklid kudu istihad. Bayangno bakul tempe bukan istihad itu ya. Seorang gaduh, ora gaduh. Jadi berarti kalau kamu oh iya, oh iya, berarti taklid itu sudah terjadi bukan hanya sekarang. Zaman dia ya wis enak. Saat zaman salaf itu mangsamu terus kabeh mustahid. Kabeh kaya Sayyidina apa jenenge? Sayyidina Ali kabeh. Yang ilmune kaya ngono. Ya gak ya ana sing awam barang. Ana sing ditakoki apa-apa ya takoki ning Sayyidina Ali. Nah, bahkan sahabat Abu Bakar dhewe takok ning Sayyidina Ali. Sahabat Umar takok ning Sayyidina Ali. Jadi ada orang alim-alim di zaman itu ya ada, tapi banyak juga yang awam, yang jahil. Lah sing awam iki apa? Ya taklid. Dan itu dianggap baik sama Kanjeng Nabi kabeh. Bukan hanya yang pinter-pinter saja. Kurun itu ya semua sak isine wong. Tak kurun. Khairu qarnin qarni. Kurun yang terbaik, kurun nih Kanjeng Nabi itu, sahabat-sahabat itu, sahabat-sahabat itu tidak ngalim semua, ono sing, yo awam lah, sing awam, ono sing melok ono ae. Sak bisa sahabat, ono kurun neh, sing murid-murid sahabat-sahabat itu. Itu juga disebut baik oleh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam meskipun di bawah kurun sahabat. Dan itu semua selalu ada orang awamnya yang taklid. Sama dengan kita ini. Yang membedakan di kita ini sing ditakliti sing kurang. Dinut itu mau sithik saiki iku. Nek mbiyen akehan sing dinut. Khairu qarnin qarni. Khairun nasi qarni. Summal ladzina yalunahum summal ladzina. Lah ini sing nek kowe cerdas ya. Iki terus nek tekan awake dhewe iki urun sing kaya apa. Jadi urun sing paling apik itu urune Kanjeng Nabi ya, sahabat-sahabat. Bareng itu terus urune para tabiin, pengikutnya sahabat-sahabat. Bariku terus kurune tabiin, pengikutnya tabiin. Terus iki lagi piro iki? 1 2 3 4. Awake dhewe 15 ya. Kurun yang ke-15. Mulane ya wis syukuri ae lah potongane awake dhewe. Ngerasa kemelinti ya. Yo kadang-kadang aku tungguin ana wong kemelinti ya. Ya Allah, kowe ning abad ke-15 meletemu kaya wong sing urip ning gone kurun pertama. Ya ora apa-apane. Nah apa-apane. Wahia syahadatun. Wahia utai persaksiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahu tadi itu iku syahadatun shadiqah. Itu kesaksian yang nyata benar shadiqah. Fihim tentang orang-orang itu, tentang nas sing dadi kornine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ma'akaunihim indabatat madzahibuhum wa safat masyaribuhum. Itu diakui oleh Kanjeng Nabi itu mulai kurunnya Kanjeng Nabi, kurun setelah itu, terus kurun setelah itu. Jadi diakui semua Kanjeng Nabi. Musyahadah fihim. Ma'akaunihim sartane eneke
mereka itu nas-nas di dalam kurun-kurun itu indobatat mazhabum, tercatat atau mazhabum, mazhab-mazhab mereka, wasofat masyaribuhum, lan murni jernih ya, bening apa masyaribuhum, sumber-sumber mereka punya sumber yang terpercaya ya. Mbok takoki kowe saka sapa? Aku saka sahabat iki saka sapa? Saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taharrarat aqwaluhum, kan bebas merdeka apa aqwaluhum, dawuh-dawuhe. Nah, merdeka dawuh-dawuh iku ora terbelenggu kepentingan-kepentingan ini. Mau saiki ngomong kan ora bebas kepentingan. Jane ra seneng tapi duwe kepentingan ini ya muni seneng. Jane ora cocok tapi yang kepentingannya menyuruh dia ngelem-ngelem ya ngelem-ngelem. Itu ora takarrarat aqwaluhum. Mereka itu yang dibicarakan di sini itu pribadi-pribadi yang taharrarat aqwaluhum wa fatawihim, lan fatwa-fatwane murni apa yang ditanyakan tentang hukum apa, tidak karena pesanan. Ono fatwa pesanan kalau nonggo kita gak ingat. Wa fatawihim an adbaihim, saking pengikut-pengikutnya mereka semua, naklan sahihan wa mutawatiran wa khalfan an salafin, bagai penukilan sahihan yang benar au mutawatiran bahkan mutawatir, khalfan yang apa sebagai penerus an salafin saking salaf. Fatwanya itu gak ngawur, dia mengikuti salafnya. Fakaifa ya yutraku, ditinggal apa ittiba'u haula'il ulama, mengkono-mengkono ulama sing indobatat mazhabuhum wasafat masyaribuhum taharrarat aqwaluhum wa tawafihim wa fatawihim. Kita tinggalkan itu ila taklidi man la ya'rifu mawaqi al ijma', menuju kepada mengikuti wong la ya'rifu kang ora kenal ya man mawaqi al ijma' ing panggonan-panggonane kesepakatan, wala asrar tarsyi lan ora rahasia-rahasiane pensyariatan. Syariat-syariate Gusti Allah Ta'ala itu ada rahasia-rahasianya. Kenapa ini diperintahkan, kenapa itu dilarang, kenapa ini dimakruhkan, kenapa itu dimubahkan, itu ono asal. Lah gak ngerti ngono mbok kon mengikuti ku piye. Wala kaifiyatul istimbat, lan ora carane istimbat, ngambil dalil dari Quran Sunnah yang nggak ngerti kok mbok kon ngikuti. Sementara ulama-ulama yang karuan kayak ulama salaf itu yang sofat masyaribuhum taharrarat aqwalum mbok kon ninggalno kon ngetutno wana-wana iku emah ya. Jadi bacane mualif ini rodok gedek sampean wong kepada orang-orang pinter anyaran itu senengane apa merendahkan ulama-ulama sing dhisik, membanggakan ilmunya mereka. Walaisal qasdu min hadzan nail min sahsiyatin dzatiyah. Iki terus terang iki mualif iki.
Baila isal qasdu lan ora ana apa tujuan. Aku ngomong ngene iki ya, aja ana sing tersinggung ya. Laisal qasdu min hadza iku an-nail. Walaisa ora ana apa al-qasdu tujuan min hadza saking iki iku an-naila ngeneki min saksiatin dzatiyah saking perorangan secara pribadi. Au tahkira ahadin biainihi utawa merendahkan seseorang biainihi kelawan awak dhewe ne akad. Oh, artinya tidak merendahkan pribadi tertentu, itu tidak. Fa inna dzalika mongko sedune mengkono-mengkono nail min saksiatin dzatiyah au tahkir ahadu bain biainihi iku amrun perkara layu nabil akil sing ora dikendaki bi kelawan amr kang ora menghendaki layakne bi sapa al akil wong sing duweni akal. Orang yang punya akal tidak mungkin toh ingin merendahkan orang lain. Wala ya ta'allamu lan ora rasa lara minhu saking amr sapa al jahilu wong sing ora ngerti. Mali jurhin bimayitin ilamun. Ora ana li jurhin iku keduwe tatu bimayitin kelawan wong sing mati ilamun utawi rasa sakit. Orang wis mati wis gak krasa lara. Lah terus maksud disampaikan lah apa ngendikan ngono iku. Innamal qasdu angin pestine tujuane min zalika saking mengkono-mengkono keteranganku mau irsadul muslimin. Itu ngandani wong-wong Islam, nuturi wong-wong Islam, wa tambihul muta'allimin. Irsadul muslimin wa tambihul muta'allimin lan ngelingake santri-santri wong-wong sing bibinau li takdiri salafis sholihin kanggo menghormati salaf saleh, mendudukkan kedudukannya salaf saleh pada tempatnya, ada penghormatan. Tempatnya di atas, ya kandanan di atas. Wal has ala jami'is syamli wa tauhidil kalimah lan nganjurake ing atase jam'us samri untuk mengumpulkan persatuan wa tauhidil kalimati lan nyuwijake kalimat. Supaya kita mempunyai kalimatun sawa, kita itu kompak gitu loh maksudnya. Maksud saya itu supaya orang Islam itu kompak, ojo pecah belah. Wa inna dzalika mengkostune mengkono takdir lis salafis salihin wa jam'us samli wa tauhidul kalimah iku akmalu luwih sempurna wa ahammu lan luwih penting wa ahakku lan luwih berhak wa ahakku malan luwih berhak barang buzilat lahu sing dicurahkan lahu kanggo ma apa alhimamu pira-pira himmah ya apa angan-angan pemikiran-pemikiran itu penting, memikirkan persatuan orang muslim, memberitahukan orang Islam tentang apa yang perlu mereka ketahui. Wa nahnu ta'i kita iku ahwaju, nahnu ta'i kita iku ahwaju luwih butuh ilal wi'am maring kekompakan, keselasian, minta farukin tinimbangi perpecahan sing yulhibul quwwah
sing iso ngilangake kekuatan wal istidadi lan persiapan. Kita itu dari zaman Kanjeng Nabi Muhammad SAW sudah diajarkan, dicontohkan. Kekuatannya, kemenangannya adalah karena kekompakan, persatuan, bukan perpecahan. Begitu ada sedikit perpecahan, nanti ada akibatnya dalam perjuangan. Itu kita bisa delok perjuangan Kanjeng Nabi ini perang Badar kayak apa. Karena kompak itu hanya berapa orang melawan 1.000, 300, hanya 300 orang bisa mengalahkan 1.000 pasukan kufar Mekah. Tapi di perang Hunain sekian banyaknya pasukan Islam keteteran ya, melawan musuh yang cuma sedikit ya, karena ada sedikit ketidakkompakan itu. Makanya kekuatan ada pada wi'am itu, bukan tafaruk. Tafaruk itu yang menghilangkan kekuatan wal istidad. Fatada alaina umam tada al akala. Karena kita itu tidak kompak, tidak bersatu, patada alaina umam. Mongko terus dong ngeroyok alaina ing atase sita sapa al umamu, bangsa-bangsa lain, bangsa Eropa Amerika sampai turute tada ala akala alal qsa. Kaya ngeroyoke wong sing muangan mergo wesu alal qsa ing atase tembormu kowe. Kowe ngadepi tembor di sini sego terus ana wong sing lapar peroyokan makanan. Kita itu karena satu sama lain bertentangan, tidak pernah kompak, maka bangsa-bangsa lain itu ngeroyok kita seenaknya sendiri. Kayak kowe nek ngeroyok tembor itu. Wa nahnu kita fi ghumratin ing dalem kesesatan sahun. Padha lalai kabeh, kita lalai semua. Jadi kita asalnya menjadi bangsa yang kuat sekali, menjadi bangsa yang tercapik-capik, wape jadi jajane mereka-mereka. Tuhmatun batilatun wallahu a'lam bishawab.